ada sakit, sakit rindu. Kamerane lo nganti kebek lo. Padahal dia selfie asli nih. Kok nyote kok malah kon moto. Yuk. Malari apa malari rindu. Satina rasane sawindu. Ngenyawa marake guru. Nang padat melakon Bapak ala aku
Badannya besar, anumnya kecil. Apa nih kok anumnya kecil? Ini kue praktek no. Aku nyanyi praktek no kayak manopo. Badannya besar, bulunya banyak, warnanya hitam, King Kong itu namanya. King Kong, King Kong, King Kong. Pas lu. King Kong, King Kong, King Kong. Maaf kan sih, maaf King Kong, King Kong, tengil koyok King Kong. Ono ulune. Lah ayo praktek no. Praktek. Duwe suwiwi, iso mabur, manuk iku jenenge. Lah kok iku sing mak cekele to? Iki sing terakhir ini, mbok praktekno. Iku gak iso mabur kok. Rene ngil praktekno. Praktekno kudu praktek kudu iso. Njaluk bayaran 250 apa ora kowe? Awake dawa. Ora duwe sikil, gak duwe sikil dodo. Kloget, kloget, iku ulo jenenge. Ulo. Bayaran 250 kok iso dadi sembarang dinyanyi nene. Tengil kaya ulo. Tak tambah selawe. Kakak ya sama cang ya. Tambah selawe yuk. Malaria pemalari itu. Ayo yuk. Kalih tembang sampun matur suwun. Mas Tengil, ini gini Jeng Deni.